Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du, pimpinan acara yang sangat kami hormati, al-mukarramun wal-mukarramat, para kiai, para alim, ibu nyai, kula boten saged nyebut setunggal-setunggalipun. Tapi kula boten ngirangi rasa hormat kula dumateng beliau-beliau. Sedaya kemawon lebih-lebih al-mukarram Gus Lakhid, al-mukarram Romo Kiai Haji Mahmud. Sedaya kula wau ingkang kita dereaken lan kita hormati. Yang terhormat Bapak-Bapak Umaro seluruhnya, lebih yang terhormat Bapak Musbika beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Kepala Desa serta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati, segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula, Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh pinisepuh ingkang sangat kula muliakan, adik-adik Banser, adik-adik Ansor yang sangat berbahagia, dan mudah-mudahan selalu diberi kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, Kanjeng Nabi niku mboten kok bab swarga tok. Kehidupane menungso teng donya niki sangat dipikiraken. Nuwun sewu, wong sejarah niku kadang-kadang ya ana sing nemu, ana sing gak nemu. Sayyidina Ali karramallahu wajah dipun dawuhi kali Kanjeng Nabi, awakmu ngarango kitab luru kanggo bantu keentengane kehidupane menungsa sadonya. Sinten mawon kanjane? Wis sapa ae. Siji, awakmu ngarango kitab sing isine ilmu agama Islam. Nomor loro, ngarango kitab sing isine ilmu teknologi. Jadi ilmu teknologi iso gawe motor muluk niku ilmune Sayyidina Ali. Pun sewu, bareng pun kitab loro niku pun dadi cemplung nang segara. Tibake sing kitab isine ilmu teknologi klem. Sing kanggo bahan kula kali panjenengan gak gelem-kelem sampai digurak karo Sayyidina Ali. Segara disentak jur ya muya. Mari diarani kitab juru minyak. Jur ya muya, ngono lho. Iki krungu cerita ngono. Jane gar titik kok cek gantek cerita urip. Jane gelek kepethuk dolar lah ngene. Lah nek tak kabehno lah yo entek kene terus ngomong ngono opo. Jur ya moyah. Jur iku manane kon ya moyah banyu gak gelem. Anjen Nabi dawuh bareng matur sing teknologi garem kan Nabi iya wong ajene kabeh donya niku butuh penghidupan. Jadi iku ngemai kehidupan kanggo wong-wong sing gak nggone Islam. Nah ngono nah. Masih wong Islam ya ono sing duwe ilmu iku. Ya. Dene nek sing dialani jurumiyah iku ya kanggone wong ora nglatih. Iki kata jur ya moya. Mpun kadang-kadang sing takon. Tibae zaman Sayyidina Ali niku pun maju. Mpun kate alok maju ngoten. Kula kali panjenengan iki ketinggalan kemajuan ini Sayyidina Ali. Kula pian tau sekolah anu sekolah halal bihalal. Gue SMA Puri, Alhamdulillah, yang tenarik nih gue. Lah, gue pinter, sopan, cakep, moro nang ngarepe podium. Yai, apa leh? Saat niki-niki, enten hitung diwastani hitung matematika. Iya nang, iya. Zaman Kanjeng Nabi nih gue, nopo pun enten hitung matematika. Lunggu nak, ya aku matur nunggu nang awakmu bagus ya nih. Lunggu tak jawab be. Nek aku jawab gak ono berarti Kanjeng Nabi iku ketinggalan kemajuan, tapi aku nek jawab ono aku kudu iso jelasno ya. Saestu biyen niku zaman Kanjeng Nabi nak ono hitung matematika tapi gak diceplosno matematika, gak diceplosno matematika. Niki asal usule Kanjeng Nabi niku dawuh dateng para sahabat. Pas dawuh dateng para sahabat niku suwantene kepirengking jopo. Tibae nggo njaba ana tokoe wong Yahudi liwat. Kepiring dawuh Kanjeng Nabi kendel sing didhawuhno Kanjeng Nabi kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana Madinatul Ilmi wa Aliyu babuha. Aku iki kotane segala ilmu pengetahuan. Ali pintune segala ilmu pengetahuan. Wong Yahudi moro nyuwun sewu Kanjeng Nabi. Nggih. Enten apa kang? Jenengan dawuh ana Madinatul Ilmi, kula yakin, kula percaya.
tapi bareng terus sewa aliyu babuhan pun sewu. Kulo kepingin jajaki. Sak pinten jeruk cetak ilmu ni ali. Ngoten. Jawabnya Kanjeng Nabi ahsan. Orang naam tapi ahsan. Kata-kata yang paling halus baiklah. Ahsan. Di kandang ni kalau ngerti-ngerti sampai mana-mana. Ahsan baiklah. Ya toto kromo wong Yahudi ni. Pamitan datang Kanjeng Nabi. Sowan datang Sayyidina Ali. Bareng dumugi dalemi Sayyidina Ali ke Roma bawah aja. Wong Yahudi ngomong, Mas Ali, enten nopo kang? Kula pun matur datang Kanjeng Nabi. Tapi kula niki dadi wong Islam, kula wong Yahudi, mboten napa-napa. Kula mriki niki terus terang mawon nuwun sewu, kepengin jajaki kepinteran sampeyan. Nggih sebab Nabi niki dawuh ana Madinatul Ilmi wa Aliyu Babwa. Tenggriki sing kula tokake niku mboten urusan ilmu agama. Jenengan gudange pun. Tapi kula teng mriki niki sing kula takokaken ilmu hitung. Nggih terserah sampeyan kan. Kula nek alok nggih berarti kula niki sombong, gak wedi dijajaki wong. Tapi nek kula alok mboten, berarti kula mboten ngarani dawuh Kanjeng Nabi niku mesti iso dipertanggungjawabkan. Jadi pun terserah sampeyan. Jadi kula meyakini dawuh Kanjeng Nabi niki dapat dipertanggungjawabkan. Nomor loro kula mboten nyumbungi sampeyan. Ngeten lho Mas Ali, sing kula takokno niku ilmu hitung. Jumlahe hitungan pinten sing kena dibagi ket angka loro sampai teko angka 9. Lah inggrah ning kene sekolahan SMA kula kandhaken rumuse ilmu hitung niku terbatas. Sebuah bilangan habis dibagi 2 apabila angka yang terakhir bilangan 2 atau 0. Dibagi 3 gak kena dibagi 4 gak kena berarti terbatas rumuse ilmu hitung. Nek kena dibagi 3 gak kena dibagi 2 sampai seterusnya. Padahal niki sing ditakokno jumlahe hitungan piro sing kena dibagi ket angka 2 sampai teko angka 9. Sayyidina Ali karramallahu wajhah saguh jawab. Lange. Mulane kaya ngeten iki Islam ya'lu wa la ya'la. Islam tetap di atas. Ah, enggak bisa direndahkan Islam. Allahumma shalli ala Muhammad. Bareng ngoten Sayyidina Ali senyum. Subhanallah tibae ilmu matematika niku panjenengan nek gelem tumbas kitab Nazhatul Majalis. Nggih, Nazhatul Majalis. Niku matematikane Sayyidina Ali. Ku sekolahan gak ono ngoten lho. Lah tapi ya kok pondok kok gak ono ngono. Lah apa gurune sing ngrasa-rasen muruk lho ngoten. Padahal kitabe ono Nazhatul Majalis. Matematikane Sayyidina Ali. Astagfirullah. Sayyidina Ali dawuh. Kang sing sampean takokaken iki mung sebagian, sebagian ora keseluruhan. Inggrene sampean takon jumlahe hitungan piro kena dibagi ket angka loro sampe teko angka 9. Nah saiki tak balik aku takon nang sampean kan. Tak kira upama duduk sampean arek cilik iku iso jawab. Iki kok kabeh iku tumplek-blek dadi jawabane pitakon sampean dhewe. Ngotene saya dinapi. Nggih Mas Ali sak karo sampean. Ngeten lho Kang. Dino niku kathah pinten ta? Arek cilik lho. Dino niku nggih 7. Lah sak wulan niku pinten dinten? Jawab sak wulan niku 30 dino. Lah setahun niku pinten wulan? Setahun niku 12 wulan. Gini lho Kang sampean pengaken dino ping wulan ping taun jumlahe mesti kena dibagi ke angka loro sampe teko kono. Ayo diitung. 7 ping 30 210. 210 kali 12 2520. Ojo diitung kok kene. Jumlahan gue omah gue gak cocok moro nanggon gue ambil gue duit. Inilah Islam. Jenengan nek kepengen belajar matematika ini saya tinggal di hulu blok sekolahan. Jenenge kitab Nazhatul Majalis. Sawangane kok kaya keduguran mboten. Saiki cek sawangane gak keduguran. Gusti Allah nurunno kitab nang dunya. Kitab suci katanya 104 ngoten Gus nggih 104 kitab 104 diringkes nggo kitab papat kitab papat diringkes nggone Al-Qur'an Qur'an katanya 30 juz diringkes nggone Fatihah Fatihah diringkes nggo bismillah bismillah diringkes nggone lafal Bismillahirrahmanirrahim. Mulane wong tua-tua niku nek maca Fatihah kadang-kadang niku diisi bisiril Fatihah. Sing disebut malih rahasiane kitab suci Al-Qur'an dene ku Fatihah.